prae kaya awan mau kontrolnya kan dalam mati nanging mung apan jroning paning rating kraton aja ndadekake gelo cuma kang sarta kurang kepenak atimu nggih mboten apa-apa suwun bapunipun kula cangket kalih sinuwun Prabu
naga gumbang sampun raos sampun marem marang sing penggalih syukur yen pancen kaya mengkono Kang apa sinuwun Prabu matur paring dawuh ditimbali ora mung mapan jroning kraton mung mapan ana paningrate kraton iya paningrat kuwi apa oh kuwi jenenge tembung kawi basa kawi paningrat ku ora awak dhewe emper oh emper iya emper kraton kuwi jenenge paningrat ngono nggih lajeng kok sama kok kados pundi oh nun aku arep takon karo kowe aku Prabu Naga Gumbang Nalendra ing Guwa Barong nggonku jeneng Nalendra iki ra ya wis suwe pun bagus sanget lha iya kawula akeh jajahanku yo pirang-pirang negaraku jembar ning sabab apa yo kok durung marem jroning atiku yo sabab aku diparingi gedhong magrong-magrong negara sing gedhe nanging aku durung bisa males tak bejinane marang wong tuaku sing wis paring kamukten karo aku. Lah saya malih Kang Rama niku pun sedo. Kersa paduka lah ya kuwi kok reh kowe minangka dadi kanca kakine negara Guwa Barong. Kejaba saka kuwi kowe ya minangka dadi pono kawan. Aku arep takon karo kowe aja mau kurangi aja mau tambahi ya kok. Upaminipun bab perkawis napa? Kang Rama Swardi Prabu Nagapaya biyen iki sedo wis pancene pinulunge Bathara apa mati ana palagan. Sik aku ngomong ora penak. Ngarep salon kuwi dipateni kok. Uripno Mas, kontrole. Abot kok carane ngene. Keprake koyo mau, dienteni. Kontrole darah arep barang iki sak uripi. Cek ora kaya ning jero guwa. Oh, bab perkawis niku. Iya kok. Nggih, ngaten nggih. Kula badhe matur ning Paduka Kedah merdika raos sing penggalih tegese Kang Rama Swardi Prabu Nagapaya rumiyin iku seda wonten palagan. Kanjeng Rama Swardi nggih seda nomandani palagan kasihan. Yen ngono ana mungsuhe wonten mungsuhe sapa? Rumiyin Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata niku. Sejarahe piye? Sejarahe ngaten. Kang Rama jumeneng Nalendra wonten negari Guwa Barong mriki dereng marem raos sing penggalih kepingin ngelar jajahan malih. Kepingin dados ratu-ratune dewa ten kayangan Suralaya niku. Lah, Kang Rama maju ning palagan repat kepanasan alun-aluning dewa. Sedaya dewa watak nawa niku kasoran tanding kali Kang Rama. Pancen Kang Rama niku wong sing sekti mandraguna. Nggih. Lah dewa boten kurang akal nyeraya dhateng putranipun Prabu Kresna Dipayana nggih begawan abiyasa ingkang rumiyin nembe jumeneng ratu wonten negari Ngastina jejuluk Prabu Kresna Dipayana. Nyeraya dhateng anakipun ingkang namipun Pandhu. Dulure Pramuka. Dulure Pramuka. Pandhu kok. Pandhu wayang ngomong ora cetha. Nggih, nyeraya dhateng ingkang putra ingkang nama Raden Pandhu. Sang samunipun ngaten Pandhu dadi jagone dewa tanding kaliyan Kang Rama Prabu Nagapaya biyen. Kang Rama kalah wonten madaning palagan repat kepanasan. Lah sak samunipun ngaten rehne Raden Pandhu sampun dadi serayane para dewa. Pun saged menang Raden Pandhu pikantuk jejuluk Raden Pandhu Dewanata ya Dewayana merga dadi jagone dewa saged mangrah satru merga ngasih dalan Rama. Oh, dadi Kang Rama Prabu Nagapaya biyen iki sing mateni Raden Pandhu nggih. Yen pancen kaya mengkono kok ayeme atiku tentreming penggalih yen aku wis bisa maos potang swargane bapakku kok. Lho. Lah niku jenenge salah alamat ngoten niku. Kok ngono kok lho nggih. Aku kepengin males potang patine bapakku. Aku kepengin luhurake asmane wong atu aku. Lho, carane wong males potang, carane wong luhurake derajate wong tuwa niku ora kudu mateni mungsuh. Lah jagat niku mung disene wong wales winales. Anake mateni bapake, bapake mateni bae. Wonten niku kapan tentreme ngoten niku. Nek sampeyan pengin males mung
ngluhuraken asmane tiyang sepuh niku nggih kudu mangkandhani katresnan kali kawicaksanan. Katresnan iku tresnane wong bebrayan agung, kawicaksanan iku bisa ora gampang nesu. Wong paribasanipun Kang Rama niku mapan wonten swarga. Ning nek numurupi tingkah polayangan niku ora iso gawe tentreming jagat, ora iso gawe tentreming wong akeh. Nadyan Kang Rama niku mapan ten swarga. Iku rasane kaya ten neraka. Lho saestu ning poso kansule nadyan Kang Rama niku mapan wonten swarga wonten neraka jahanam. Ning nek numurupi tingkah polayangan iso gawe tentreming jagat, tentreming keluargamu gawe sesama bebrayan agung. Nadyan Kang Rama niku mapan wonten neraka ning rasane kaya wonten swarga. Lho wonten niku. Sampeyan percaya nggih monggo mboten nggih mboten apa-apa. Bener tumrape kowe ora bener tumrape aku. Nggih, pun monggo mawon. Bangune kula pun eling-eling nggih darane wong tuwa ora gelem eling-eling. Iya kok. Lah banjur saiki aku arep kowe ngerti dalan kang tumuju dhateng menyang negara Ngastina Kertos. Tuduhno aku arep golek Prabu Pandhu. Lah napa cetho? Lho kok ngono nggih. Wong Prabu Pandhu niku pun sedo. Lho. Prabu Pandhu Dewanata pun sedo. Prabu Pandhu duwe anak apa ora? Gadah. Anakipun Pandhu kuwi Pandhawa namine. Pandhawa niku gangsal jaler sedaya. Lah yo Pandhawa niku nggih. Lah kuwi wae sing tak pateni. Oh, lha niku malah saya ngobrol-ngobrol niku. Kok ngalami duwe perkara kok mangkatut-katutke dialoge sak dosane niku dosa kok sinuwun. Wis kowe mung kare mandut aja wis sing dadi karwanku kok nggih. Monggo. Lajeng ning nyuwun sewu. Sadèrèngipun Paduka tindak dhateng ngupadi Pandhawa ning nyuwun pamanggih kula badhe matur kenapa nemumu piye ngaten. Kowe ngerti dalan kang tumuju nyang negara Ngamarta Kertos ning nyuwun sewu dinten menika negari Ngamarta niku suwung kok kumplang nggih. Merga Pandhawa dinten menika nembe nglampahi buangan prasta wonten ngono kami uga suwene 12 taun. Kawimbuh setahun sisingit wonten Kutaraja. Nek anggane dedelikan sesinitan 13 taun niku nadane kurang sedina. Niku kedenangan kalih Kurawa niku iki kan balene 13 taun. Jenenge Kurawa niku wonten niku. Kurawa kuwi sapa? Kurawa niku jane wis dulure dhewe. Ning kalih Pandhawa niku ora akul padha-padha trah satawarga. Padha-padha putune Begawan Abiyasa ning kaya dineloko karo banyu. Sing ora iso manunggal dadi siji. Jadi dinten menika Pandhawa nembe nglampahi paukuman buangan wonten wana Kamyaka suwene 12 taun. Lah prayogane nek sampeyan pengin kuwadi Pandhawa nggih manyuwun palilah rumiyin kalih Prabu Duryudana niku pembarepe Kurawa. Sebab Pandhawa niku nembe mapan wonten panguwasane Prabu Duryudana. Ngono ya kok nggih. Ya wis pancen kaya kowe ngerti dalan situ nuju nang negara Ngastina kula ngertos. Ya wis lantin sawetara luwih dhisik ya kok. Ratu Tomo patihe patinuwe Pranayaka Tyas Raja panagare becik parangkene tandhati palyasing kana bandu beda-beda ardane wong sak negara palyasing kala bandu
kawis tinggal sendakep seluruh juga nutupi baban hawa sanga 11 buntu kalingga bawana kawis tinggal lanjut marang gegleyongane kayun nanayati ayatane Parukama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyeng layape ngaluyuk pindha pecating supena sumu-suping rasa jati jati sang Prabu Naga Gombang ngatas marang dewane Risaksana jroning mangke Prabu Naga Gombang asa Triwikrama ical diraseksa ana wujuding naga sang lumbung bandung akak galak swarane samadhi sirep kang balawanara Gopnur sawangen aku kok yen aku wis duka yayah sinipi aku Triwikrama ilang wujudku dadi naga bangka tingetal gedene jan layak kok layak paduka nek duka kali muring iku Triwikrama ilang wujude raseksa wujud naga kaya ngoten iku wah jebul iso mancala putra mancali putri mancali putri seneni sing duwe lho ora iki tegese iso malih wujud ngono lho pancen iki yo tegak turun saka Prabu Naga kaya udun Prabu Naga Gombang ku kabeh tegak turun iki kula kabeh oh ngono lah iya ngono kok wiwit saka Bathari Kadu mudhun marang Prabu Nagapaya kengramane suwun Prabu Naga Gombang yen nek Triwikrama ya wujud kula ngono wujud naga oh dadi saben kewan ki ana dewane ana piye to kuwi lah iya ya nek dewane ula kuwi pidodarine ula kuwi Bathara Kadu kuwi nek dewane urang Bathara Ranggana saiki nek dewane Yuyu Bathara Rekatapama dewane Bulus yen ora kleru dewane Bulus kuwi Bathara Sanjang Gedhawangan Nala dewane Naga Bathara Nagawang Bathara Nagawang sing ngumpul wis takon dosa kok pun aku sowan menyang Tegara Kastina wujud kok ampun ngoten nek jeneng Aswanten Kastina diampun wujud naga ngoten niku lah mungkin malah diarani sampean ku wong pasang walat barang sulapan nggih kedah wangsul dhateng wujude sekuni wujudku kudu kaya ngene iki nek bedaya niku ya nganggo sandangan sing apik sing bergas ngoten niku iya wis kok yen pancen kaya ora srata jroning atiku nggih kersa aku kados pundi kirapno para wadya bala saka negara Guwa Garong Triklamprit Brungkat Kipul Gajah Blar Singa Barong sowan menyang negara Ngastina nyuwun payah Prabu Duryudana nggih monggo kula dherekaken sang pati sigra anata bare nyawiji kumolong damya kumregut lampahe dinarung kapya watangakate kumawane bekti suarane gumuruh
Risagondo wastra mojo laluhan mulati yo mangrang sakwaya Bungyus amoro wayanto Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana lawan nangandika Arya Sena anjujuk danyang durna Risaksana mangenjali Babu siwayeng ulun sira kaki apa sida ngulati ingkang tirta prawita diupayanen tenagris yang sukma mangadili luwih uga tansah ngayom-ayom kedenganing sun keluarga Sentana mandhape para keluarga Bumi Praja Ngastina Kanjeng Hyang
Kanjeng Hyang Mahatsma Bisma jijimate magesang kula donya prapten belahan. Mugi dados kawuningan supanyuwun kula paduka Kanjeng Hyang Tawaka Mahatsma Bisma rawuh wonten ing negari Ngastina ingkang wigatos kula badhe suwuni pemanggih. Bab kawontenanipun para kadang pendhawa ingkang lenggan dinten samanten kesukan dadu kawon kaliyan kula kamangka sakjroning perjanjian kala wau manjing jroning wana laminipun 12 taun wiwuh setunggal warsa singit sinten ingkang kawon kedah nglampahi prasta tegese buangan wonten tenging alas 13 taun suwene. Kamangka ing wetan kula dinten menika sampun wonten 7 taun lenggan dinten menika. Kanjeng Hyang pawarta ingkang kula tampi dinten menika para Pandhawa malah mulya gesangipun wonten madyaning wana kamiyaka karana sinengkuyung kaliyan para kawula dasih ingkang tersami tresna kaliyan para Pandhawa kejawi saking menika ugi sinengkuyung kaliyan para brahmana liwat para pujangga ingkang minulya ingkang sami kidung puji sesanti dumados ing para Pandhawa wonten lebete para kamiyaka. Kuwatosing manah kula Kanjeng Hyang, kuwatosing manah kula menawi brayat kula menika mangke ngantos karepidu kapicut kaliwan para Pandhawa lajeng kados pundi kedadosanipun. Kanjeng Hyang pramila supanyuwun kula prayoginipun Kanjeng Hyang kula nyadung dawuh saking paduka Kanjeng Hyang Mahatsma Bisma. Yo jagat dewa jagat pangestu putramu Duryudana ya wis sak tampa aturmu semendang datang karepe pun kaki ora ngiwa ora nengen aku ora bela Pandhawa ya ora bela Kurawa pun kaki ngadeg ana tengah-tengahing bener yen to nganti pun kaki iki bela Kurawa mesti atine Pandhawa ya bela semono uga yen to aku ngraja nglawan karepe Pandhawa Kurawa wendah kaya apa grahe marang pun kaki kula aku matur yen to pun kaki matur ngadeg ana tengah-tengahing bener adus dasar adil lan jujur ngene pun kaki wis tumandang apa sira ngendikake Kurwati gedhe cilik kowe nutuh lawan Kuneyang nyujanani kawan para brahmana klebu Kuneyang ing Kalpanda iso uga ya Begawan Durna lan ngono to karepmu mbok anggap melu ndongake melu-melu ngidung puji sesanti mrih rahayune Pandhawa ngono Duryudana upamanipun kaki melu ndongake kawan para Pandhawa karepen slamet wilujeng mapan wonten ing kono kami apa kleru apa pun kaki luput lah ora to pun kaki iki wis sepuh ya aku iki wis tuwa apa sing tak gayuh ora ngono lho mung manis simpati besok supaya antuk katentreman ning kalahayon mapan ning jaman kelanggengan negara Ngastina ndak kulungake karo eyangmu ing Sartawarga nanging karepku bener ning kurang bener tumrape wong liya sejatine sing duwe negara iki aku Kurwati nganti uripku iki tak nggo wadal tak nggo tombok tak nggo tumbal aku mau cecaketan karo wanita aku nglakoni padatan kala-kala aku mau anak-anak sebab besok anakku yang memucik negara Ngastina ora loro dadi rebutan nyatane ora lunga negara Ngastina iki ya dadi rebutan antarane Pandhawa lan Kurawa nyatane karepku ngono ora ana katentremane malah Allah beda penemu ora gawe rukun ora gawe kalahayan ning dadine piye dina iki ketone negara Ngastina bubrah langkrah rusak tatanane mung mergo saka korbane kamurkan lan rasa milih nggih wali mula dina iki tak walik Kurwati dina iki tak walik nggonku duwene rasa sujana kawan pun kaki iki tak baleke karo Putu Prabu
upamane pun kaki iki duweni panmu kaya ngono kuwi aku ndongake karo Pandhawa apa kleru apa aku salah Bupati nggih mestinipun boten lah iya ora kok ayo wis nyatanya aku ya ora babar pisan aku ya ora ndongake karo Pandhawa piye Begawan Durna wah nggih Mbah sesembahan kula ngaten nggih Nger kepareng patka kula aturi perdika raos sing penggalih sampun ngantos nyujanane dhateng program ana para sesepuh pini sepuh gegayuhanipun para sesepuh pini sepuh para punden niku namung ayom-ayom tentrem wilujeng ngaten lho Nger kok baper kawe jenandika dan gegayuhan senes monggo nek purba wasita niku wonten sopat piyambak lan bangunipun Pandhawa lan Kurawa kula gadhah tansah sayu umpun mangke ayom-ayom tentrem kula kepingin gegayuhan kula menika supados para Pandhawa ingkang sirna margalayu supados para Pandhawa ingkang pejah supados ical lele kula oh ngono to karep Bupati nggih baris mawon mila kula nyuwun dhateng para pepunden ingkang sampun suka sabiyantu kalih kula sampun ngantos suka sabiyantu kala para Pandhawa perkawis wonten brahmana ingkang manunggal kalih para Pandhawa inggih sampun kersanipun namung sampun ngantos konangan kaliyan kula yen ngantos konangan karo Prabu Duryudana tak loke sak dosane Duryudana wengi semen bebudenmu kejem alimu menungso kok sajenge urip mung nindakne pakaryan watak sing kaya ngono kuwi ora prayoga ya Duryudana ora becik lan kowe kudu eling menungso urip utamane kowe iku ora selawase dadi ratu lho nggih ora selawase kok urip kepenak lungguh sila tumpang kendangan dengkul eling cakra mandilan kanan kan jagat cakra mandilan kanan jagat mongke ora selawase mulya saka mangsa ya mapan ana ngisor barang mula yen lagi den ganjar sugih aja sia-sia marang wong sing ora duwe yen lagi diganjar nampa kahanan aja banget nggon ngresula kabeh kudu tinampa dening lila legawa jroning atimu uripmu mung sedhela lho Bupati aja banget nggon mungsa marang kadunyan aja banget nggon ngubar marang bab perkara donya donya iki kanggo apa? Apa meneh donya iki papan dununge donya. Ngeling ngono, menungso kuwi mundhuh wae karma. Menungso kuwi mundhuh wae pakarti kang dinandhang. Lha yen pakarti murina wengi mung sujana. Arep ngarah patine Pandhawa. Aku tak takon karo kowe. Tentreme atimu besok kapan? Kamu kok pati uripe Pandhawa kok ora gumantung tanganmu. Pati uripe menungso ki gumantung sing gawe urip Gusti Yang Maha Gesang. Mula yen kok tak elingake pakaryan sing kaya ngono kudu damar lancung cintet. Aja mok bacut-bacutake Bupati. Iman lho, nggih, iman pakartimu. Iman marang dharmamu. Kowe ratu sing sugih berbondo berbandung. Sugih apa wae. Bondo dunyamu akeh. Nanging yen kelatrimu yang ati wis ketukuran rasa serik, ora bisa sempulur uripmu. Ngeling ngono, urip iki ya mung sedhela ya Bupati. Paman Sembuni. Wonten iki barangan dawuh sinuwun. Coba maju paman. Piye sing dadi palapuramu? Desa Pating Sun tungiling ranulati. Puspita meten indah kang warni puspita meten indah kang warni
manut saka panemu piye supaya Pandhawa enggal mati supaya Pandhawa enggal tumeka pati piye nggih menawi paduka Prabu dangu kaliyan kula ngaten nggih prayogipun menawi dinten menika dipun Pandhawa dipun sirnakaken ada mawita sing balu mleting kulit pun Kurawa niku ngantos dipun ketok kadedayanipun boten badhe menang tanding kalian Pandhawa. Sampun niku tos sinten kemawon. Ngono ya lawan nggih. Sebab supados Pandhawa menika enggal dumugi sirna. Menika namung setunggal nggih kok kedadipun gegering manahipun. Apa diupayake pendhita sing pinter disantet ngoten. Apa prayogane ngono. Mengkiru-kiru Pandhawa niku sak ngantos kula boten tegas dipun santet. Dipun tenung dipun jengges niku boten tumama. Caranipun nggih menika dipun gegering, dipun cetenge satine. Carane piye? Nah, ngaten. Pandhawa lan Kurawa menika prasasa sampun dados mengsah. Tiyang menika menawi sampun ngertos mengsahipun ngagem busana ingkang sae, dahare nak nunjuk seger. Manahipun kok ketinggalipun gumbira gitu. Lah Pandhawa supados nenes manahipun jalanan apa? Dinten menika Pandhawa nembe nandhang lelampahan wonten ing wana kang yoga. Urip wonten tengahing alas. Boten nate nedha ingkang enak, sari ingkang jenak. Napa malih manahipun tansah buber-buber kaliyan raos prihatin. Banjur sak terusé piye nah ngaten menika monggo dinten menika kula dherekaken anak Prabu Duryudana jengkar saking negari Ngastina tindak dhateng wana Kamyaka damel pesanggrahan ingkang endah dipeni wonten pinggire wana utawi alas Kamyaka karep piye paman sembuni mengke para kadang kinen nganti sedayanipun dipun nganti kembul bujana Drawina dahar sareng-sareng dahare itu munjuk ingkang seger dipun pameraken kaliyan Pandhawa nek perlu ngagem busana ingkang abyor warnanipun busana ingkang indah nengsemaken supados Pandhawa pun dipun gegering manahipun saya iri keburu sengit kaliyan para Kurawa ngono ya Paman nggih pamangke kula ngaten tipate wonten timbalangan dawuh Kakang nek sanget niku sing jenenge Pandhawa kok ora edan donya Pandhawa ki metenge luwe ndane prihatin tirakat poso betah meleh kuwi panganan bendina. Aja meneh kok nampa penandang urip ana teng alas. Wiwit biyen nalika urip ana sarta warga bareng karo bae. Ki pakaryane ya mung tirakat meleh. Metenge luwe wis padatan saben dina. Dadi tak kira sing jenenge Pandhawa ora edan donya. Apa meneh bab perkara daharan sing enak, munjuk sing seger. Ning nyatane sak bisa dhewe kudu ditindakne kaya ngono. Dipate, nek saking wetan kula monggo to sampeyan niku mertobat. Kok kula dhateng manembame ngasane Gusti. Nyuwun pangapunten sedaya rupat sampeyan dhewe sampeyan lair nganti tekan menika. Pun ping pira sampeyan narapatine Pandhawa? Cobi. Pun ping pinten-pinten lakon nang tindake ngapsahake kabeh cara. Pandhawa badhe mateni Pandhawa nyatane pripun? Gusti dereng ngeparengaken. Monggo mertobat sampeyan kumpul tuwa. Nek tuwa niku tepu diparani. Najan kula pun tuwa nyandi parani umpama tobat napa kudu dadak lapor kali sampeyan ngoten. Napa dadak kula tak lapor kali sampeyan ngoten. Perkara niku perkara kula tanggungan kula sampun ngantos padha derek-derek kali napa kan dados lelampahan kula wis dodo wis cukup. Mak bongko bacut-bacutake ora ono enteke. Ora ono enteke wis ana tembung sing waras ngalah.
sing waras ngalah. Ora usah rebukan karo wong sing ora waras. Wis to. Awak dhewe iki ibarate wong nonton sapi. Sapi arep lunga jurang, sing tengah dipekan yo dislametke wae dina ora kena ayo dijoroke pisan gawe ngono wae. Wis. Kalau benda rampung ngono to, begawan iki wis dikon sampe dawuh. Paman sepuni wonten iki barang dawuh ya. Yen to tak pikir kok sarujuk apa dadi panemu cocok sing dadi kekarepan dina iki sun bakal lumawat menyang wana kamyuka klebu menyang alas wana kamyuka bakal lumawat yen perlu kamyuka bakal tak panut sing indah sing dipeni nggawa bondo dunya sakake nggawa daharan sing enak unjukan sing seger nek perlu pen Kurawa kon sandang nganggo sing apik nggawa panglipur sing apik-apik arep korpen nggawa ngenes atine nek kowe karo mati lha iki kok sarangane wong yen ngaluhung betah apa kurang guling elingo salat satmika yen wacana kudu manis mure seming sasoma sawanane manungsa sami arep siap-siap depan man dadan ana bewalang wisik suket godhong kaitan bak samirana datang lumampah arep siap-siap depan man jering Pasewan Agung dupi midhangetaken pangandika Sang Prabu Duryudana kedatang gumedher kang mapan wonten Paseban Jawi praptane Nalendra wa bareng Prabu Naga Kumbang arsa minggah dhateng pendhapi panyasan yang Bathara Kala lebur sagah wahyune ngalah ya turilah mangulang ilmu bangkit bangkit mikat rek mangukut kukutaning jiwanggo yen mangkono patus nebut wong sepuh lire sepo sepi wawas kurune ngatunggil ambet-ambet pasang Kalimantan sing abeta ila-ila siku dendaning Bathara Sinuwun kula ingkang sowan
jagat dewa jagat pangestuwa iki ana prabane Nalindra yaksa kalem ingsun tambuh jalaran ingsun durung ati weruh lan sesrawungan lawan jeneng sira kuwi Nalindra saka ngendi lan sapa sing dadi juluku inggih sinuwun menawi pangapun dangu kalian kula wingking saking negari Guwa Barong kula menika atmajanipun putranipun Prabu Nagapaya ingkang Sudyamastani kula Prabu Nagakumbang Prabu Nagakumbang inggih sinuwun sira prapta negara Ngastina ana wali gaya wah mekaten ugi dados wawuningan daya-daya sowan kula ngabyantor sawadya sinuwun Prabu estine manah sepindah kula kepengin ngraketaken supekete kekadangan antawisipun Praja Guwa Barong kaliyan negari Ngastina duka pengkang kalih kula ngaturaken sumembangan bekti kunjung duka pengkang tiga sinuwun kula pengen males potang sedanipun Kanjeng Ana Prabu Nagapaya rumiyin ingkang dipun pejahi kaliyan Nalindra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata ing puni pengangkat kula dinten menika badhe lumawan dhateng Wonokamiyaka nanging rehne kula nyumurupi Pandhawa menika wonten astanipun Prabu Duryudana kula kedangun palilah lajeng kersa waduka ya Prabu Nagapaya inggih wonten timbalan pancen bener para nyata ingkang suwi keprabon nalika semana nganti dina iki panjenengan Prabu Duryudana lah ngaten semono rene dinten menika Prabu Pandhu nggih sampun seda Prabu Pandhu gadhah putra ingkang nami para Pandhawa dinten menika kula mireng tembang rapat-rapat tutur binaturata rene Pandhawa nglampahi wana prasta tegesipun buangan wonten tengahing Wonokamiyaka dari sangka pirang urinangkul pinempit-empit duk sangretnaning bawana ing Prabu Nagakumbang wonten timbalan dawuh kuwi lair batin apa ngabang-abang lambe apa nglampi samudana kono bakal mateni lan para Pandhawa lho lair batos nuwun menawi kula namung abang-abang lambe kenging menapa kula kedelaran aku bandelarung Pati Paduka Prabu Duryudana ya wis ranti lan dalem sawetara luwih dhisik paman sembunyi wonten timbalan dawuh ya kepiye iki ana kesabare Prabu Nagakumbang ngene bakal mateni kelawan para Pandhawa sae sanget menika naminipun Kapasayuja katujuh Hinu kepanipun kang sinuwun mekaten kala wau tegesipun Jawata mudane ini kita juga badhe madosi syarat-syarat pejahe Pandhawa lantaran Prabu Nagakumbang Nalindra yaksa menika oh mengkono nggih paman inggih ya wis Prabu Nagakumbang wonten timbalan dawuh sinuwun ya dina iki ingsun lilani sira ingsun lilani kowe bakal males pati wong aturamu arep mateni para Pandhawa ingsun malah muji syukur ngersani Gusti tegese sira suka sadyantuan Prabu Duryudana ngilangi iki Prabu Duryudana ning wanti-wanti dawuh ngendika aku Prabu Nagakumbang yen to nganti kowe konangan karo para Pandhawa gedene nganti dadi peperangan aja nganti kowe ucap aja nganti kowe omong yen kowe ana sambung karo Prabu Duryudana yen to nganti kowe ngaku-ngaku karo Prabu Duryudana ana sambung karo aku gedene kowe ngaku diutus karo Prabu Duryudana ditakon dosa tugel lumu iye kasih jan suwun boten nedya kula badhe matur witing kula sak lugure dhateng para Pandhawa bakunipun kula saged nyedani para Pandhawa boten ngantos perkei Bagas Surya Bagas para bincang Pandhawa menika cangking kesanganipun Pandhawa lima
Iya. Banjur kesamu kuwi dinten kok kula daya-daya nyuwun pamit. Badhe lumawan dateng kono kami kok mados yen di papan durung pendho. Mari sampun pinanggih badhe kula pejahi sono aris yo. Dina iki manjur rahayu jeneng Rana Sawijaya kula daya karya laku Prabu Koko. Piye? Yo pamit. Susu angin ngendika Duryudana Tismak Bathok mata mloro ora ndelok ora itu jare wong daplok jati ketrusuban ruyung jebul ora sisik sing dadi penduluku kowe ngrawuhipun yang saka Talka Donya Negara Westina iki kok nggo pancadan golek ringke Pandhawa gedhe arep materi Pandhawa malah iki dina kowe nabok nyilih tangan ora mali nyododo didodok malah nyeroyo kok utus lawan Alendra yaksa iki mau Prabu Nagagubang Duryudana dosa apa sing bakal mau sandang ya aku mau bisa ndongake karo kowe muga kowe ngarep kantuk piweling saka Gusti supaya kowe mertobat lakumu yen ana apa-apa tanggul dhewe ora melu apa-apa. Wonten dawuh nggih kepiye marang pawartamu paman nggih ngoten niku sae wong seneng ora kulang pengalembana wong gething ora kulang penacak Bathok bolu isi madu ngoten niku kencana kanton wingko kanton kencana wong nek ora seneng iku alah kok tombo api kaya apa to legi kaya madu jenenge ora seneng ya goleki alane ning kok nadane kok letok nek seneng ayo kaya mustika nika. Mila tembungipun wong seneng ora kurang pengalembana, wong sengit ora kurang penajak pun kersanipun. Banjur kersane paman sebuti kepiye? Ibaratipun lumampah kali sampun dumugi tengah, mundur jepek maju yo sang saya teles dipun babrasaken pisan mawon. Mengkuni paman inggih. Kakang Nerpati Ngawoga. Wonten timbangan dawuh Yen Prabu Duryudana. Pemanggih panjenengan kados pundi bab perkawis mekaten kala wau monggo kula paring dawuh nyun sewu ya janipun Radi Dela cuwa jeneng manah kula sababipun menapa kula menika senopati wong Ngastina ibaratipun nyododo didodo kenging menapa Paduka Prabu Duryudana ngutus dhateng tiyang sanes ora wani ngetokke nyododo didodo lan malihipun malih kirangane napa Ngastina kuwi duwe pujangga Ngastina duwe senopati pengantung-antung Paduka Lungguhan Paduka malah ngeroyo dhateng Alendra Yaksa nembe prapta kala wau pajeng ginanipun menapa kula ingkang rani dekes suwita menika Paduka
Rek niku kula kewajiban kula Senopati. Kula kedah wani toh nawa wonten madhering palagan. Upami ya iku paduka matur dhateng ngarepe ngapangga. Kyai Prabu, Para Prabu, kula paduka perintah mejahi para penduduk kula bidayahi. Nanging kenging menapa? Paduka mboten paring dawuh dhateng kula. Ibaratipun kula gadah tanggungan kalih paduka gadah utang nek kula mboten saged nyaur napa-napa. Maksudipun babagan nomor kejawi kula kudhane nyawa kula wonten madhering palagan. Kok rapi ngomong kok dawuh. Bapak kawis menika boro kersa dengan paduka. Lha kados pundi? Bakulipun kula sampun nyeraya dhateng Prabu Naga Kumbang ingkang nembe prapta kula wau. Lah nyatanipun dinten kok sampun ora Prabu. Ngendikani dawuh kemawon. Nggih, kula mesti kok ngesane dawuh Kyai Prabu Duryudana. Nggih. Gedhe mawakaten Paman Sempuni. Wonten titibalan dawuh Prabu Duryudana. Kabeh para Kurawa iki dina kirapta bedol payung sak kabupatene tindak menyang wana kang yoga. Nek perlu wana kang yoga tak wangun sing indah, tak goleke papan sing diweni. Nek perlu ngoten. Jroning wana kang yoga itu dibangun kafe. Kafe remang-remang itu. Rene kesukane Kurawa iki lagi ngoten niku to. Sabane kena wengi mung turut papan-papan ngoten niku. Digoleki jikang napa niku bikang sing to jikang ngoten. Konde-konde sing iso ngawe-ngawe ngoten. Dibangun ngoten gitu-gitu kok sae. Kon gowo sak campur sari nggih no. Nggih. Pun wonten iki kula pasrahke wonten kula mawon. Iya sing pancen kaya ngono aja. Karunden gawe Bapa Durna. Wonten iki barang dawuh nggih. Mang pengestoni nggih Bapa, paduka kula tindak nderekaken tindake Kurawa jengkar menyang wana kang yoga. Nyuwun sewu pangestu kula ketoke mboten mandi. Sebabipun mboten cocok kaliyan manah kula nggih. Paduka kula tindak dhateng wana kang yoga. Kula nyuwun ijin kemawon. Sebabipun apa? Ketingalipun kula kok ajeng sakit. Kok griming awak kula. Ajeng kok ajeng sakit kok ya ana. Nggih, bakulipun kula sampun ngingetaken. Mengke bapak kawis ingkang ngeyang ing talpa ndo Mas. Mungkin kula ingkang badhe matur wonten ajeng Kanjeng Eyang. Nggih, pancen kaya ngono. Dimas Kartomarma bubana kang padha gantung sebo ingsun bakal jengkar mundur ngedhaton tata-tata jengkar munggah menyang wana kang yoga nyenyenges adine mriki monggo kula dherekaken ayo padha manjati karo syukur maringan saring Bathara supaya ayo ayem ten manjati rasa syukur maringan saring Bathara.
Wow.